Pranacitra. Pranacitra menang terus oleh adu jago. Banjur Pranacitra didadekake punggawa. Ora let suwe Tumenggung Wiraguna pirsa menawa Pranacitra kuwi garwane Rara Mendut. Pungkasane cerita Pranacitra seda amarga ketujuh karise Tumenggung Wiraguna. Bareng Rara Mendut pirsa garwane seda, banjur Rara Mendut ngrebut karise Tumenggung Wiraguna, banjur dituncepake ing dadane dhewe. Pungkasane cerita wong loro mau seda. Sakwise Rara Mendut seda, Tumenggung Wiraguna ngrasa salah. Banjur Tumenggung Wiraguna ngubur Rara Mendut ing siji panggonan kaliyan garwane Pranacitra. Pesan moral ingkang saged dipunpendhet saking cariyos ing inggil punika inggih menika bondo, derajat, saha pangkat boten saged dados jaminan kangge katresnan sejatinipun tiyang. Dodolan kupat ning pasar Blora. Menawi lepat kula nyuwun ngapura. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.